Wa akhraja Muslimun an Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qol. Imam Muslim mengeluarkan hadis dari Umar bin Khattab, Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Qala bainana nahnu inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam zata yaumin. Sayyidina Umar dawuh, bainana suatu hari. Suatu hari niku yo pernah suatu hari saya atau kami bersama sahabat itu bersama Rasulullah, di sampingnya Rasulullah. Pada yaumin, pada suatu hari. Irtola'a, tiba-tiba datanglah atau muncullah padaku rajulun, seorang laki-laki. Syadidu bayatil siap sahabat siapi sing bagiane sangat putih. Sawat sya'ri, rambuté ireng. Rambuté ireng, klambine putih banget. La yura alaihi atharu safar. Tidak pernah dilihat bekase utawa napa niku bekase pepergian niku dugine dugi pundi ora ketok. Ticake mang teko endi ora roh, moro-moro wis muncul, moro-moro wis nongol. Wala ya'rifuhu minna ahadun, dan tidak ada satupun golongan kami yang kenal dengannya. Siapa dia? Tiba-tiba datang pada Rasul kita. Pakaian sangat putih sekali, rambutnya sangat hitam. Tidak ada yang mengenal sama sekali dari golongan kita. Tidak tahu perginya dari mana, datangnya dari mana, tiba-tiba dia sudah datang. Fa'asnada rukbataihi ila rukbataihi, dan beliau telah menggatukkan, menggandengkan lututnya, kedua lututnya dengan lututnya Rasulullah. Nggathukaken apa gandhengaken apa? Hah? Gathuk nih. Hah? Ya wis terserah wis. Pokoke nempelaken ngono ae wis. Dengkule dengkul kaline dateng dengkul lorone Kanjeng Nabi. Wa wadu akafaihi ala fakhidaihi, asta lorone niku dipun salap pupu lorone Kanjeng Nabi. Wa qala, terus beliau matur, ya Muhammad, akhbirni anil Islam. Tolong sampean ceritakan saya tentang Islam. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi jawab, al-Islam an tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa tuqimas shalah wa tu'tiyaz zakah wa tasuma Ramadan wa tahujjal baita in istata'ta ilaihi sabila. Sing diarani Islam niku sampean menyaksikan tiada Tuhan selain Allah, menyaksikan bahwa Nabi Muhammad utusan Allah, mendirikan salat, menunaikan zakat, melakukan puasa bulan Ramadan, menunaikan haji kalau memang kau mampu berangkat haji. Wala sodakta. Setelah dijawab niku tiang lanang niku malah bener kowe Mas, bener. Qala fa'ajabna lahu sa'alan wa yusaddiqu. Kami heran kepada orang tersebut. Wong tanya kepada Nabi Muhammad, setelahnya dijawab kok membenarkan. Itu kan berarti ora teko, ngetes. Mung teko kok malah dijawab membenarkan. Qala fa akhbirni anil iman. Lalu dia bertanya lagi kepada Nabi Muhammad, "Tolong Muhammad, ceritakan saya tentang iman." Qal an tu'mina billahi wa malaikati wa kutubihi wa rusulihi wa bil yaumil akhiri wa tu'mina bil qadari khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Sing diarani iman niku kamu mempercayai, membenarkan dengan adanya Allah, membenarkan pada utusan Allah, membenarkan kalau ada hari akhir, percaya bahwa semua perkara yang terjadi, positif atau negatif, itu dari Allah Ta'ala. Lalu dia mengatakan, "Sodaqta, benar kamu Muhammad." Semakin heran para sahabat, kok ada orang bertanya, setelah dijawab malah membenarkan. Qala fa akhbirni anil ihsan. Lalu dia jawab lagi. Dia bertanya lagi. "Tolong Muhammad, kabarkan saya tentang ihsan." Qal an ta'budallah ka'annaka tarah fa illam takun tarah fa innahu yarak. Beliau menjawab, Kanjeng Nabi, yaitu kau mengabdikan diri kepada Allah, ibadah kepada Allah dengan perasaan takut seperti halnya kau melihat langsung. Kalau kau tidak bisa melaksanakan seperti halnya kau melihat kepada Allah, fa innahu yarak, maka kau ekspresikan bahwa Allah Ta'ala melihat kamu. Allah Ta'ala monitormu. Allah Ta'ala mengawasimu. Wa muraqabah. Qala fa akhbirni anis sa'ah. Kemudian dia bertanya lagi, "Tolong kabarkan kapan kiamat." Qal ay an wujudi yaumil qiyamah, an zaman yaumil qiyamah. Qal mal mas'ul anha bi'alama minasail. Yang kau tanya tidak lebih pinter, tidak lebih ngerti daripada yang bertanya. Lha Kanjeng Nabi mawon nggak tahu kapan itu kiamat. Malaikat juga nggak tahu kapan itu kiamat. Kok malah orang sekarang mengatakan kiamat tanggal 9 bulan 9 tahun 99, terus berubah lagi tanggal 12 bulan 12 tahun 2012. Nanti akan lagi nunggu apa lagi. Dan ujung-ujungnya setelahnya mengatakan semacam itu ngumpulkan dana untuk persiapan kiamat. Wis wis sing ngapusi yo bodoh, sing diapusi luwe bodoh. Tapi ngono iku sing percaya nggih kathah. Bahkan ada sebuah pondok sing ngatakan sudah akan kiamat, akhirnya pengikutnya itu rumah-rumahnya sampai dijual. Jadi boyong nang pondok kono mergo kok pokok kiamat melok kiai ini. Niku sampai rumahnya, perkampungannya sampai ditinggal kabeh, didol murah-murahan omahe karena demi keselamatan. Ya Allah. Nah, tapi ya wis ya ben panjenengan manungsa macam-macam ngoten niku eh. Lah terus tak kunjung kiamat sampai sekarang kita nasibnya bagaimana itu? Iku mungkin nggih sik nang sanding omahe kiyaine kono apa terus digawekno anu mboten paham kula. Dawuh Kanjeng Nabi mohon ditekoki, "Maaf, yang kau tanya tentang kiamat itu, yakni Muhammad tidak lebih ngalim dan beda bertanya kamu," jadi malaikat Jibril. Qala fa akhbirni an imaratiyah, an amaratiyah. Sudah Muhammad, kalau kamu tidak tahu kapan kiamat, tandanya kiamat saja apa? Qala antalidal amatu rabbataha aisyataha. Kalau nanti amat sudah melahirkan majikan, anak sudah menjadi majikan orang tua. Oke. Ini memberi isyarah banyaknya anak sudah berani kepada orang tuanya, berani kepada mboknya. Sehingga memperlakukan ibunya, memperlakukan mboknya seperti halnya perlakuan amatnya. Sekarang itu sudah banyak semacam itu. Jadi anak itu memperlakukan mboke seperti halnya perlakuan amat, dikongkon umbah-umbah, kongkon momong anake, awake tadi karir. Nah, disuruh ricik-ricik, suruh nyaponi, dibayar. Nauzubillah min dzalik. Golek wis kadung kerepotan semuanya, akhirnya mboke dititipno nang panti jompo. Nauzubillah min dzalik. Wis gak diwasno, gak jauh didelok. Kualat yang iku kualat. Tapi memang harus ada itu. Pasti panti jompo itu sudah harus ada. Kenapa? Krono benerno dawuh Kanjeng Nabi. Nah, kalau memang nggak ada semacam itu kan tanya-tanya kapan kata Nabi seperti itu kan ya? Kapan, di mana ada? Dan ternyata sekarang sudah nyata orang tua dijadikan budak oleh anak. Bahkan anak tidak mengakui kalau itu orang tuanya. Ora gur niku tok, malah sing wong tuanya dipateni yak pirang. Nah, sak pirang-pirang gara-gara jaluk motor ora dikei dulu ya. Masya Allah. Nah, niki kayak ngoten terus wa antara hufatal urata al alata asyad yatatawaluna fil bunyan. Ketika engkau telah melihat orang-orang yang biasa mlaku ngodok, niku orang-orang di Mekah biyen niku penggaweane yang ngoten niku, mlaku ngodok. Mlaku ngodok niku kalau jalan nggak pakai sandal. Al urata mudo, al alata melarat. Di wong Arab niku biyen niku wonge melarat-melarat. Wonge bodho-bodho. Ru'a asad, tukang jogo, tukang angon wedhus. Mulane sampai Kanjeng Nabi mawon dalam masa kecilnya masih angon wedhus. Ya tatawaluna fil bunyan. Yang sekarang ternyata malah nopo niku jor-joran bangunan. Masya Allah. Wonten Mekah niku, wonten Arab sakniki bangunan sampai mencakar langit, enek sing bangunan tingkatan niku 50 tingkatan. Lek munggah piye ngoten. Sampai kaya sampai motor mencakar langit. Bahkan enek bangunan sing dhuwure niku sampai setengah kilo, 700 meter, setengah kilo lebih. 700 meter. Niku mawon sedunia hanya biyen nomor 2, saiki nomor 3 niku. 700 meter. Wah, saya kena bledek piye. Ya ora kena bledek, ora ambruk ngene. Lho, teng niku. Makane dengan adanya Kanjeng Nabi sing ngasale wong Arab niku melarat-melarat, sing ngasale bodho-bodho melarat. Wong melarat wong Arab niku empat macam kan. Siji melarat. Tapi sekarang menjadi jor-joran bangunan luar biasa. Barokah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nomor 2 wong Arab niku wong bodho. Mulane wong jahili, kafir jahiliyah, wong bodho-bodho, lek duwe anak lanang dipateni mergo wedi keluwen, duwe anak wedok dipendhem urip-uripan. Niku wong bodho temenanan. Tapi dengan adanya Nabi Muhammad bisa merubah peradaban. Sing asale wong Arab niku bodho, Kanjeng Nabi Allah Ta'ala menurunkan Al-Quran. kepada Nabi Muhammad dan Kanjeng Nabi dawuh menjadi hadis. Akhirnya Quran hadis niki menjadi pusat peradaban pengetahuan di dunia. Nah, niki mergo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dibiyen niku wong Arab niku bodho-bodhoe, jahiliyah. Nomor loro miskin. Melarat. Dan orang Arab itu tidak punya kebudayaan. Tidak punya peradaban. Mulane seperti makanan barang niku mengadopsi dengan dari yang lain, mergo gak duwe. Gak punya peradaban. Jenenge nasi kabuli. Niku saka Turki, kebuli. Biryani, terus nasi napa malih jenenge, mbuh niku. Niku tidak ada yang dari Arab, wong Arab pun gak duwe keahlian, gak kebudayaan tertentu, gak enek, dia mengadopsi dari yang lain. Niku wong Arab. Tapi akhirnya dengan anak Kanjeng Nabi niku malah enek pusat peradaban. Niku. Lah, dan wong sing melarat kaya ngoten niku gak duwe apa-apa, wong miskin. Wong asor. Akhir menjadi mulia. Wong asor akhirnya jadi wong mulia. Bangunane kaya ngono. Maksudnya adalah orang-orang yang asor akan menjadi raja. Menjadi raja kabeh. Iki sakniki niki wong melarat-melarat menjadi raja, sing tukang buruh wong sugih-sugih. Sing tukang mutu niku wong sugih. Wong melarat juragani. Mergo ora kuat tuku tutu. Ah, ngene niku slet. Sing tukang ruku niku saiki wong sugih-sugih. Sing melarat yo dadi juragan mergo ora iso tuku luku. Sing tukang tandur niki saiki wong sugih-sugih. Kathak-kathak. Sing melarat wis dadi juragan. Ngongkon tok, eh. Masya Allah. Sing derep, tukang derep golek derepan wong sugih. Tapi wong sugih lek derep niku gelis. Sak hektar niku lho, ah kene sak jam. Mari war. Niku sak jam sak hektar. Lah lek wong melarat sing derep kan iso suwi. Akhire wong melarat mburuhno wong sugih. Engko ngusunge ya ngono, wong melarat dadi koyok raja. Masya Allah. Sing sugih-sugih tukang buruh, buruh nutu, buruh manol, buruh musung-musung, buruh napa niku namine. Ah kene mang buruh tandur, buruh marut klopo. Sing marut klopo niku wong sugih-sugih sakniki. Sing melarat ya ora iso marut klopo jenenge suwen. Lah nggih. Sing tukang ngombe, sing tukang ngombahno niku kaya sakniki wong sugih-sugih sing iso gawe ngombah-ngombah. Wong melarat kudu tuku wonten tok ae. Mesin cuci kabeh. Niki. Sematolako falabistu yauman ya ai zamanan kasiran. Bar ngoten mari dawuh ngoten aku meneng diluk kata Sayyidina Umar. Terus Kanjeng Nabi dawuh, ya Umar, atadri marisail. Umar, kowe ngerti sapa sing tekok mau? Sapa sing tekok mau? Qultu Allah wa rasuluhu a'lam. Nggih, Allah dan Rasulnya lebih ngerti. Kula ya napa mboten ngerti. Qala fa innahu Jibril atakum yu'allimukum dinakum. Iki sing teko malaikat Jibril perlune mulang tentang agamamu. Mriki niku mulang tentang Islam, mulang tentang iman, mulang tentang ihsan. Wes. Lah, kita saniki ngaji telu niki dhisik. ما هو الإسلام والإيمان وما هو الإحسان. Iman, Islam dan ihsan. Sebelum kita mengenal siapa orang-orang yang Islam dan siapa orang yang beriman, siapa orang yang muksin, sangat perlu kita mengetahui apa itu Islam dan apa itu iman. Serta konsekuensinya apa. Dalam hal ini ada tiga pembahasan tentang iman, Islam, ihsan. Pertama, ditinjau dari segi bahasa, makna lafate. Iman adalah membenarkan. Berarti kata أن تؤمن بالله, kau membenarkan adanya Allah. ورسوله, membenarkan adanya utusan Allah. وملائكته, membenarkan adanya malaikat Allah. وكتبه, membenarkan kitabnya Allah. وباليوم الآخر خيره وباليوم الآخر, membenarkan tentang adanya hari akhir. وبالقدر خير وشر, membenarkan. Berarti membenarkan itu meyakini 100%, tidak ada keraguan sama sekali, tidak ada mamang sama sekali, walaupun mungkin keliru. Iku jenenge i'tiqad, yakin. Lah, nek ilmu sing nuju ten akhirat niku wonten kalih. Siji ilmu mukasyafah, kedua ilmu muamalah. Ilmu muamalah itu ada dua. Ada tiga, ada dua. Nah, niku gini ku ana muamalatul lahir, ana muamalah batin. Disingkat maneh maceme muamalah, ilmu muamalah niku ana kalane i'tiqad, nggih niku keimanan, enek kalane فعل, apa yang harus dilakukan, enek kalane ترك, apa yang ditinggalkan. Berarti namung niki tok. Ilmu sak dunya niku sing paling penting dalam masalah urusan menuju tentang akhirat itu tiga niku tok. Yang diiktikadkan, apa yang harus diamalkan, apa yang harus ditinggalkan. Di sini Quran hadis gini namung niku tok. Wis. Sedangkan Islam adalah pasrah. أسلمت, pasrah ingsun. Tanpa pembangkangan, pasrah sehingga ini pembangkangan niku Islam. Berarti Islam lebih umum daripada iman. Karena iman termasuk rangkaian Islam yang paling mulia. Iman adalah rangkaian Islam sing paling mulia. Karena Islam niku mangono telu. Ana i'tiqad, ana فعل, ana ترك. Lah, i'tiqad niki bagian Islam yang paling mulia. Kenapa? Setiap membenarkan adalah mesti pasrah. Wong niku lek percaya mesti pasrah. Tapi wong pasrah gak mesti percaya. Kadang enek wong pasrah mergo kalah. Mestine gak percaya, tapi karena sudah kalah, gak punya apa-apa, akhirnya pasrah. Lek wong pasrah, lek wong percaya mesti akan pasrah. Nah, ini berarti iman niku aku Islam niku adalah pasrah. Iman niku adalah mempercayai. Lek wong mempercayai mesti Islam. Tapi wong pasrah, lek wong pasrah Islam gurung mesti mempercayai. Kadang gelem maca syahadat tapi karena terpaksa, sebenarnya nggak percaya, hanya karena untuk mendapatkan fatayat atau muslimat saja. Kan akeh. Nah, wong sing mlebu Islam hanya untuk mendapatkan fatayat, untuk mendapatkan muslimat, asline dhek ora percaya. Kuwi enek. Niku berarti pasrah tapi gak tasdik. Islam tapi gak iman. Ngoten. Lah, iman mesti Islam. Itu dari tinjauan bahasa. Kedua, ditinjau dari ungkapan dan pernyataan hadis, pernyataan Quran, keduanya adalah sama. Islam dan iman adalah sinonim. Sinonim itu lafat sing podo maknane, beda lafat, beda lafate padha maknane, niku sinonim. Lah, sinom niku omben-omben, neh. Omben sinom ate semerep to? Oh, nggih, Pak, sing, oh, seger. Sebagaimana firman Allah, "Fa akhrajna man kana fiha minal mu'minina fama wajadna fiha ghaira baitin minal muslimin." Fa akhrajna man kana fiha minal mu'minin. Lalu kami keluarkan orang-orang yang mukmin dari yang mukmin, yang beriman, yang berada di negara kaum Lut, kana fiha, yang ada di negara Lut. Tapi fama wajadna fiha ghairi baiti muslimin, dan kami tidak mendapati di negeri itu kecuali sebuah rumah dari orang-orang yang berserah diri, yaitu orang-orang yang Islam. Oh, berarti aku ngetokno wong iman sing enek wong Islam. Berarti wong iman itu isine ya wong Islam. Berarti yang dimaksud adalah rumah Nabi Lut dan keluarganya. Para ahli tafsir sepakat yang ada hanya satu rumah. Ini ku rumah Nabi Lut. Lah, berarti kata mukmin dengan muslim di situ sama. Wa qala Musa ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alaihi tawakkalu in kuntum muslimin. Wahai Musa, kalau engkau termasuk orang yang iman kepada Allah, maka tawakallah kalau engkau orang Islam. Lho, padha. Lek kowe iman karo Gusti Allah, tawakallah kalau kamu orang yang berserah diri. Berarti padha. Ini makna yang kedua. Berarti Islam dan iman. Nah, terus ketiga, Islam dan iman itu adalah hal yang berbeda. Jadi pertama dari sisi bahasa gak ada masalah, iman lebih umum dibandingkan Islam lebih umum daripada iman. Toh iman lebih umum, lek iman niku mesti taslim, taslim dulu mesti iman. Berarti iman lebih umum. Yang ketiga, Islam dan iman adalah hal yang berbeda. Ini berdasarkan dawuh Allah, qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulul imanu fi qulubikum. Orang-orang Badui itu mengatakan, amanna Muhammad, saya iman. Gusti Allah dawuh, qul, katakan Muhammad, lam tu'minu, kamu durung iman. Durung percaya. Walakin qulu aslamna, tapi katakan saja saya pasrah. Kenapa walamma yadkhulul lam yadkhul walamma yadkhulul iman fi qulubikum, mergo kepercayaan belum masuk di dalam hatimu. Niki nyeritakno wong Badui, wong Arabi. Wong Arabi niku wong anggun. Anggun niku arek gunung. Orang yang ada di pinggiran. Nah, wong sing enek di pinggiran utawa wong sing di Persilan ya cara saniki ini. Persilan. Dia buru-buru mengatakan, "Muhammad, saya iman." Karena Gusti Allah kanani, "Kamu tidak iman, belum iman. Tapi Islam." Rono wis melok, wis pasrah, wis ngucapno kalimat syahadat, niku berarti wis Islam, tapi imannya durung. Mergo dalam hatimu belum dipenuhi dengan kepercayaan, gur manut tok. Berarti iman dengan Islam berbeda. Bedanya apa? Iman Islam itu secara formal. Secara formal penggawean jopo. Iman penggawean jeru yang tidak ada yang tahu. Ada. Nah, iman di dalam ayat tersebut yang dikendaki adalah tasdik. Berarti belum membenarkan. Membenarkan dalam hati. Sedangkan Islam yang dimaksud di dalam ayat tersebut adalah zahirnya lisan sudah mengucapkan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wong sing wis mengucapkan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah niki wis diarani Islam, mbuh di atine percaya apa ora. Makanya di dalam Islam niki urusane bangsa lahir. Kita ndak boleh untuk ngurusi urusan batin, krono ora ngerti. Pernah terjadi dalam peperangan yang namanya Usama bin Zaid, setelahnya bertengkar dengan orang kafir, akhirnya orang kafir itu melarikan diri. Dikejar oleh Usama bin Zaid, setelahnya akan tertangkap, dia mengucapkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kayak wong jumpritan iki bencek ngono. Nah, bencek kok ya. Pan jumpritan ate kenek niku terus pasrah kan apa jenenge ini. Sesuk dimuyuh ngono ini. Nah, ketika akan terbunuh, lah kok malah mengucapkan kalimat syahadat. Akhirnya kali Zaid bin Usama, kali Usama bin Zaid tebas, pateni. Karena Usama bin Zaid menganggap bahwa di dalam hati mereka mengucapkan kalimat syahadat itu hanya untuk menyelamatkan diri. Menyelamatkan diri ini untuk menghindar dari pedangnya Usama bin Zaid. Makanya tidak diampuni oleh Usama bin Zaid, langsung pedang diunus, tembak, lepas jerat, mati. Akhirnya beliau matur datang Kanjeng Nabi. Kalau orang tersebut telah mengucapkan kalimat syahadat tapi dibunuh oleh Sayyidina Usama bin Zaid. Lalu Kanjeng Nabi dawuh, Qolaha Qatadah, Qolaha Qatadah, Qolaha Qatadah. Benar dia mengucapkan kau bunuh. Benar kau dia mengucapkan kalimat syahadat kau bunuh. Benar dia mengucapkan kalimat la ilaha illallah kau bunuh. Na'am firaran anil silah ya Rasul. Iya, dia karena hanya menghindar dari pedang. Hala syaqaqta qalbah. Kenapa kamu tidak membelah hatinya sehingga kamu tahu? Aina laka kalimatul la ilaha illallah indallah. Aina laka kalimatul la ilaha illallah indallah. Aina laka kalimatul la ilaha illallah indallah. Bagaimana kamu nanti dengan pertanggungjawabanmu tentang kalimat la ilaha illallah di hadapan Allah? Ini kalimat la ilaha illallah, ini kalimat yang sangat Agung. Kok mereka kamu unus dengan padahal dia mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Akhirnya Usama bin Zaid sangat menyesal sehingga berharap pada waktu itu masih barusan masuk Islam. Biasanya orang yang barusan masuk Islam ini akan selalu dihibur. Tapi dia tidak, hanya berharap waktu niku sik kait masuk Islam lumayan. Dia takut Kanjeng Nabi tidak bertanggung jawab tentang kedudukan kalimat la ilaha illallah di hadapan Allah, walaupun dia itu curiga kalau memang mengucapkan kalimat la ilaha illallah hanya sekedar menghindar dari pedang. Loh, masya Allah. Ini penting. Ini berarti kita harus selalu mempercayai kalau ada orang membawa kalimat Allah. Makanya jangan sampai engkau menolak ketika ada orang yang minta dengan kalimat la ilaha illallah. Ini sing buweling itu terus mari ngoten digawe dasar karo wong pengemis-kemis, karo wong pengamen-pengamen, pengamen-pengamen, biar dikasih dengan membawa la ilaha illallah. Nah, kadang ngamen nih kok nih, salatullah salamullah ala toha rasulillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah. Niki kate gak dikai ora pantes, kok sampai gak dikai. Akhirnya malah kepingin oleh yang boleh ngono. Niku sampai pernah terjadi Nabi Allah Khidir alaihissalam dimintai oleh seseorang yang membawa nama Allah. Demi Allah, aku minta kepada kamu. Nabi Khidir itu tidak punya apa-apa waktu niku. Macam yang ora tau nyekel duit Nabi Khidir ini. Terus dia bilang, "Wahai orang tua, saya yakin kau punya uang. Saya demi Allah, saya minta kepada kamu, minta pertolongan." Akhirnya Nabi Khidir niku dawuh, "Aku ora duwe. Ora duwe bondo, ora duwe apa, aku gur duwe awakku tok. Lek sampean ngersakno, aku dolen wis." Wah, akhirnya Nabi Khidir niku didol. Niku guyokno. Didol, dibeli oleh majikan yang kaya. Tapi penuh hormat. Penuh hormat karena menghargai, karena iki wis tuwa, gak dikongkon kerja. Wis dijarno ae nang omah kei mangan. Akhirnya begitu ora enak. Mengatakan, "Saya itu budakmu, sudah kamu beli, kenapa tidak kamu suruh apa-apa? Sampai iku wis tuwa. Apa sik kuat?" "Loh, kuat, saya masih punya kekuatan." Nah, seperti orang-orang itu. Dia pun terus jajal waktu niku ditinggal kon gawe boto. Masya Allah, ternyata melebihi daripada orang-orang lain. Juragane teko niku botone wis dadi kabeh, mening kabeh. Watu-watu gedhe niku diangkati kuat. Akhire ndredeg sing duwe omah iki, sapa iki? Kok wong kok ya rusak kaya anu ngeten iki. Terus akhirnya dikandani, "Panjenengan niku sinten sajatosipun?" Terus baru ngaku lek dhek niku Nabi Khidir. "Lah, panjenengan kok mboten sanjang, terus kaya ngeten iki terus pundi?" Diceritakno lek ana wong njaluk dengan nama Allah, dek gak bisa menolak. Akhirnya disuruh menjual, terus dijual iki wau. Terus akhirnya dimerdekakno kali sing anu duwe omah, terus njaluk sepuro lek ternyata iku Nabi Khidir. Lho, iki lho. Ah, iku repote sakniki niku ngoten niku. Dadi mboten angsal nolak. Makanya Nabi Adam alaihissalatu wassalam walaupun dikeluarkan dari surga niku dimulyakno karo Gusti Allah. Karena apa? Memang Nabi Adam keliru. Nggih niku melanggar aturan Gusti Allah yang didhawuhi, ya Adam uskun anta wa zaujukal jannata wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma wa la taqraba hadhihi syajarata fatakuna minaz zalimin. Eh Nabi Adam, uskun anta wa zaujukal jannata. Kowe karo bojomu meneng nang swarga. Dadi wong niku bejo nang swarga niku karo bojo. Ah, sing nang kono niku karo bojo. Mulane nang dunya ndang rabiya. Aja sampe nang dunya ora rabi, mergo di akhirat sesuk ora enek KUA, ora enek kantor urusan agama. Berarti ora enek wong ora enek wong rabi, eman-eman ngoten lho. Nah, berarti ora duwe bojo ngoten ya. Nah, mulane sing durung duwe bojo niku rabiya mesakno. Heh? Lah, sing wis duwe ora usah dobel, marano dadi napa niku jane akhir dadi Brontoyuda. Lah akhire wakula min mangan-mangan di kono hasus itu mah. Rogodan hasus itu mah sapenakmu. Tapi wala takroba disyajarota, ojo cedek-cedek buah gandum iki. Sing Nabi sing iblis ngarani buah khuldi. Fatakuna minaz zalimin. Tapi ketika diparani iblis dia tidak bisa nolak krono iblis niku sumpah. Mengatakan kepada Nabi Adam, "Hal adulluka ala syajaratil khuldi wa mulkin la yabla." Karena memang Nabi Adam niku wau kepingin langgeng di swarga, gak kepingin ditokno saka swarga. Padahal Allah Ta'ala menjadikan Nabi Adam niku pancen di dunya duduk di swarga. Wa idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Ora fil jannah, fil ardi khalifah. Mulane niku nam skenario mawon. Di skenario bagaimana iso mudhun nang swarga, nang dunya. Nah, setelahnya melanggar terus iblis teko. Lah iblis asale niku ditokno karo Gusti Allah saking swarga gara-gara sombong dikongkon sujud nang Nabi Adam ora gelem, tapi terus mlebu nang swarga melewati ula. Mejungah-jungah tapi wancane paham lawang-lawang swarga ya paham wong dhek niku dadi satpame niki kono. Sepi dadi gurune malaikat di swarga niku 20.000 tahun kok ya. Niku tukang mulang di kono. Wah, hebat iblis niku. Akhire nang Nabi Adam wako sama huma, sumpah demi Allah kita Adam, inni lakuma laminan nasihin. Inni lakuma laminan wis pakai lam kosam. Sungguh saya ini demi Allah saya ini nasihati pada kamu. Mulane akhirnya Nabi Adam ora curiga wong dengan membawa nama Allah. Akhirnya ketika karo Gusti Allah dipun tangleti napa apakah saya tidak melarang kamu untuk mendekati khuldi ya, wa ya Adam? Dawuh Adam. Terus pundi Gusti, apakah saya bisa mencurigai orang yang membawa nama kebesaranmu? Orang yang membawa nama kebesaranmu. Gak bisa ku curigai. Mulane akhirnya karena salah ya tetep ditokno saka swarga, namun disangoni karo Gusti Allah, iki gawon mengko jek iso balik maneh nang swarga. Dikai kalimat napa? Fatalaqa Adama mir rabbih kalimatun fataba alaihi innahu huwat tawwabur rahim. Apa kalimat? Rabbana zalamna anfusana wa ilan taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Niku kalimat dari orang yang diusir supaya kembali maneh nang swarga kon maca niku. Rabbana zalamna anfusana. Seru ngakoni nek awake zalim, awake salah. Dan yakinlah Gusti Allah memberi maha ampun. Ailan taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Jika engkau tidak siap memberi ampun kepadaku ya Allah, jika engkau tidak kasih sayang kepadaku ya Allah, niscaya aku jadi orang yang rugi, orang yang sangat Rusak ya Allah niku ben digawa niki disangoni. Akhire maca niku terus akhire ya iso mlebu swarga maneh. Ngoten. Ah, niku kata-kata nama kebesaran Allah. Mulane sangat, apa itu namanya, sangat mulia nama kebesaran Allah, ojo digawe sak weneh-weneh hanya gara demo Allahu Akbar. Demo Allahu Akbar. Sampai ngarani jihad Allahu Akbar, sampai ya Allah, jika engkau tidak memenangkan kami, kau tidak akan disembah di bumi, ya Allah. Apa dhek sing Islam? Lek dhek gak Islam, liyane gak Islam kabeh. Sehingga lek dhek kalah gak enek sing nyembah, wong-wong kafir kabeh apa ngono, ngoten lho. Lah, makanya untuk takbir dalam demo niku dos pundi? Apa haram apa boleh? Nah, niku 50-50. Bagi orang yang mengatakan bahwa itu permainan, demo niku hanya permainan. Permainan apa? Golek nasi bungkus. Nah, demo niku karena hanya bayaran pesanan. Haram membawa nama Allah. Tapi lek nganggap jihad ya ora apa-apa. Lah, iku sadar enggak kalau dia itu jihad? Jadi lafaz Allahu Akbar niku untuk memanggil kita bahwa kita tidak boleh menyerah kepada siapapun pun, yang kita terima, yang kita amalkan, yang kita takut, yang kita besarkan hanya Allah. Remehkan semuanya. Niku kanggo semangat untuk jihad. Lah, sing kaya ngoten niku jihad apa jahat? Nah, niki 50-50 ya. Nah, makanya kita ngukumi yo kerepotan, ora roh. Nah, ya delok zahire. Nah, niku yo gak oleh. Mergone hanya untuk mencari kepentingan politik sesaat. Kudu agama sing di apa, agama apa sing di napa jenenge, sing di bela niku lho, agama apa sing dianune. Lek ngono ya haram. Tapi kita yo kula mboten saged langsung memvonis haram karena dhek yo mungkin ae dhek niku yo nganggepe, sing bodoh-bodoh nganggep jihad temenanan, ngoten lho. Pancene zaman wis akhir ngeten iki sulit bedakno antarane jihad karo jahat. Mergo mung beda harokate tok ngene nek. Ah, wis niku sak terjadi ngoten niku kebesaran nama Allah. Wis niku tentang Islam dan iman. Keduanya sama-sama mengungkapkan Islam dengan menyerahkan. Jadi iman dalam ayat tersebut yang dikehendaki adalah tasdik, membenarkan dengan hati saja. Sedangkan Islam yang dimaksudkan adalah berserah dalam zahir. Berarti antara lahir karo batin niku beda. Ya, sing penting kita di dalam hukum Islam lahire tok. Ngene lho. Pokok lahire wis muni la ilaha illallah ya wis. Nah, kita anggap muslim. Nah, ya kita anggap Islam, mbuh batine ya apa ora ngerti, mergo Kanjeng Nabi wau ketika nang Usama bin Zaid ngoten niku. Usama bin Zaid ketika ditanya, "Kamu membunuh dia dan mengucapkan kalimat la ilaha illallah." Nah, itu hanya berhindar dari pedang ya Rasul. Halla syaqaqta qalbah. Kenapa kau tidak membelah hatinya? Lho, kaya ngeten iki lho, Pak. Niku sing akhire hukum fikih niku wangel banget. Ah, dadi wong sing ngalim fikih tapi ora tasawuf fasik ini nggih ngoten. Fasik saestu. Kenapa? Karena hanya digawe akal-akalan. Nun sewu. Zaman Mbah Kung jadi presiden 32 tahun. Dia dalam menggali dana sosial itu dengan perjudian. Mulane wong-wong jumpo, wong-wong sing Dikai mangan-manganan ngono kae iku hasil judi. Nah, hasil judi yang kemudian pada zaman Gus Dur langsung dihilangkan. Departemen sosial dihilangkan. Terus karena sarange korupsi, tapi zaman Megawati dihidupkan lagi. Karena memang sarang untuk mendapatkan untuk korupsi. Itu kalau diharamkan secara fikih mboten saged. Karena apa, duduk judi, Pak. Namanya SDSB. Sapa sing kate ngaramke? Sumbangan dana sosial berhadiah. Ya napa lek ngaram nyumbang kok, Pak? Saya tuh nyumbang masuk haram. Ya kan ya ora toh. Lah jane dikai hadiah kan urusan kono toh. Saya tuh nyumbang. Nah, niki lek ngalih fikih tok. Mulane dihalalno pada zaman Mbah Kung rumiyin. Oke, tapi lek di dalam cara batin mboten saged. Bahwa dia membeli itu jelas bukan untuk nyumbang. Sasarane golek hadiah. Lek ngene judi. Tapi niki lahir ya iki urusan batin, lahirnya gak ngerti. Lek dhek niku pinter ngaji. Apa kamu tahu hati saya? Ya ngoten ya. Aku iki tujuane nyumbang temenanan, duduk golek hadiah. Iki kan yo ngeten iki gak iso digawe jembatan, mboten saged. Makanya harus disertai dengan tasawuf. Ya niku napa jelas ya didelok korenae. Lek dhek niku ora mungkin nyumbang nang masjid, ora tau gelem nyumbang. Heh? Nah, nang bangunan ora gelem nyumbang, tapi lek kono nyumbang ku korena besar bahwa oleh nyumbang itu bukan sumbangan, tapi golek hadiah. Tapi yo panggah kalah di dalam urusan omongan. Korena apa yo iso jelas kuwi lho. Nah, gini, aku yo pancen nyumbang untuk iku, ya yo iso. Niki lho. Urusan fikih, urusan Islam itu mriku. Nah, makanya mau maca Islam, mau maca syahadat, asyhadu alla ilaha illallah, asyhadu anna Muhammad Rasulullah, wis Islam, rabi karo fatayat wis oleh. Rabi karo muslimat wis oleh. Walaupun dalam hatinya dia hanya sekedar untuk mendapatkan fatayat saja. Ngoten. Nah, niku nek kita dian iku urusane Pangeran. Karena urusan batin, nahnu nu'maru bi hukmi dzawahir wallahu yahkumu bis sarair. Iki sing angel iki mriki nggih. Ngoten niku. Nah, mulane Kanjeng Nabi sampai maido dateng Usama bin Zaid. Kenapa kamu tidak membuka hatinya, belah hatinya, biar tahu apa maksudnya? Ngoten lho. Nah, berarti lah kayak ngeten iki dalam lahir kita nggak usah gampang nyalahno wong, selahire apik ya wis, urusan batin Gusti Allah dhewe, wis ngono wae kok. Napa pusing-pus? Napa pusing-pusing mawon. Nah, kita lah iso nglakoni sak isone, gak iso ya wis. Makanya kemarin itu saya kalau satu mingguan ini saya dibel dari Surabaya. Enek kasus wong Kristen, anak Islam. Anak wis kasih masuk Islam ya keluar, tapi ya nek sing sik Kristen. Keluargane sik Kristen. Dalam waktu masih sehat ini karena anaknya dikandani, "Pak, masuk Islam ae, Pak. Ben selamat, ben iso mlebu swarga." Jawabe, "Alah, wong Gusti Allah wis ngerti, aku ngerti umat kan kabeh padha umat, agama apa kan umat Gusti Allah padha ae." Gak gelem. Tapi pas loro niku terus ditalkin karo anake. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Akhirnya dia muni la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, terus mati. Tapi karena ucapan itu tidak di hadapan hakim, di hadapan PKUA, gak ada data masuk Islam, tetap dirawat seperti hanya wong Kristen. Niku di jaketi, dijasi, di celonan pakai dasi, di rumahno, dekek di Trembelo, dideleh kono, disemayamno. Mbok didusi ora kok mboten paham. Didusi ora mboten? Duka nggih, ora ngerti ya. Nah, kula mboten paham kok. Ah, mboten sembar. Jane didusi ora apa-apa wong kafir didusi ora apa-apa. Lah, terus sing dulur-dulure sing Islam bingung, iki piye, iki piye, iki piye, iki piye, iki piye, iki piye, iki bagaimana iki caranya? Rumah Islam gak mampu. Golek wis dikubur kaya ngono, didudah geger. Ngepel ten kula. Niki terus pundi? Ngepel kula, kula mboten dheke. Wong dheke kan ora aro karo kula. Kiyaine kono sing ngebel. Ki bagaimana, Pak? Ya sudah, gak usah pusing-pusing, sampean wong Islam, rumatono Islam sing sampean iso, lek wis dikubur wis salat wae di kuburan. Salat gaib ya ora, salat kadir. Sholli ala hadzal mayyit. Lah, mboten madhep kiblat. Wong salat yo ora usah ngadep kiblat. Wajib madhep kiblat itu lah iso. Lha ora iso ya ora usah to. Nah, lho gak usah ya lha iku lek kok dhepno kiblat kaya menjadi rame to, mulai geger to. Kok dudah geger. Geger kuwi madhep kiblat marakno geger berarti mudune ora iso. Ora iso madhep kiblat ya ora usah didhepno kiblat, salat ono wae. Dusi kan ya ngoten, didusi niku lek iso ngedusi, lek gak iso ngedusi ya wis padha zaman Mbak Corona kae. Niku sak pirang-pirang wong sing gak tau gak didusi niku. Dadi nang kono ya sik klambenan plek dilebokno. Ah, diadai plastik terus dilebokno kotak terus dikubur, ya ora didusi ora apa. Lah niku terus pundi? Ya wis lah. Ah, sing roh kita lek roh lek durung didusi ya lek mampu dosa, lek gak mampu ya ora to. Roh kae durung didusi ya. Meruwo terus awakmu gak iso napa? La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Sampean nggodhae malah di penjara, lambene kuning malah nek. Ah ya malah dikai kaos kuning ya wis lah. Lek anu ya salatono ae di kuburan. Sak isone ngoten lho. Nah, jadi gak usah mangelan. Lho, gedang ini, gedang ini, gedang ngono iku lek iso ngoten lho. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Ngoten. Kemudian dawuh Allah antu'mina billahi wa malaikatihi, jika hadis Jibril ketika ditanya tentang Islam antu'mina billahi wa malaikatihi, ketika ditanya tentang Islam antasyhada an la ilaha illallah asyhadu anna Muhammad Rasulullah, ternyata keduanya sama-sama mengungkapkan Islam dengan penyerahan luar yang berupa perkataan dan pengamalan. Juga di dalam hadis annahu a'ta rajulan ata'an lam yu'til ajra faqal lahu Sa'ad ya Rasulullah taraktu fulanan lam tu'tihi wa huwa mu'min, tarakta fulanan lam tu'tihi wa huwa mu'min, faqal fa'ata alaihi fa'ata Rasulullah. Nah, riku Kanjeng Nabi memberikan sesuatu pada orang laki-laki sing tidak pernah diberikan kepada orang lain. Lalu Sa'ad mengatakan, "Wahai Rasulullah, panjenengan meninggalkan fulan tidak kau kasih sesuatu, tidak kau kasih sesuatu. Wa huwa mukmin, dia itu iman." Kanjeng Nabi faqala Rasulullah fa'ada alaihi. Ah, Kanjeng Nabi wong Kanjeng Nabi jauh. Terus dibaleni fa'ada Rasulullah, dibaleni malih ada Kanjeng Nabi. Tarakta fulanan falam tu'ti wa huwa mukmin. Bangga mukmin, bahwa dia mukmin. Nah, terus Islam dan iman niku berbeda tapi saling memasuki. Tadakhul. Mergo hadis Imam Ahmad Tabrani, Umar bin Anbasah dengan sanad yang sahih bahwa Rasulullah ketika ditanya ayyul a'mal afdal, jawabnya al-Islam. Ketika ditanya ayyul Islam afdal, jawabnya al-iman. Ini. Apa amal sing afdal? Al Islam. Apa Islam yang afdal? Al iman. Berarti iman itu bagian sangka Islam. Lek di dalam tujuan syariat, Islam dan iman adalah dua hukum akhirat dan dunia. Adapun di akhirat untuk iman dikeluarkan dari neraka dan tidak abadi di neraka. Niku wong iman. Selama wong niku iman, lek menurut Imam Ghazali, senajan orang ngucapno kalimat syahadat akan dikeluarkan dari neraka. Yakhruju minan nar man kana fi qalbi misqalu dzarratin minal iman, min imanin, akan dikeluarkan dari neraka orang yang hatinya ada satu biji sawi dari keimanan.